Dun tata sing tresno dipun garap yeah.
Sok dijakneh ya. Heeh. Oh mesti tak kuwi. Coba cocok Mas Tris Prabowo. Ora dijake aku sesok kintil dhewe, Mas. Kintil-kintil. Nek cilik kuwi kintil, nek gedhe kuntul. Nek gedhe ngetutke. Lanjut, Mas. Liya iki sak bloke nang Purwokarto kok ya tekan nggon. Ajaranmu to. Kintil-kintil kuwi mau. Tresno iki Jelunggose, kandeng cilik dhewe iki pokoke kudu nyanyi pindho. Ya ora ngono iki. Sisan sing adoh sing mlakune ning tratah wetan. Ya ning seragenan loro asmara. Nggih. Ya mati tanjake karo jaipong iki kok ya. Adoh-adoh saka Gunung Kidul wae. Ning penak mangkate rene. Dari glundung wis tekan papan panggonan kene. Ya lara. Heeh. Kuwi mau ki tekane kendang ki siji-siji. Wah, cilik sik glundung. Wah, pengen pindho sing gedhe. Kayak penyanyi to, Mas? Oh, kaya penyonyo. Nyanyi ya, Mbak? Heeh. Ya ente kareman dhewe lagune kok. Apa? Caping gunung. Oh, caping gunung. Pokoke aja kon nyanyi karo penyanyine engko Om ngono. Aku le nyanyi tak goyang nang kene muser-muser. Oke, siap. Panggungnya ya jembar.
ono kae awak kawan angger saleke aduh mangae ora ana bisa lali ayo ayo direyoki kon ngreyok eneng kene kok. Ya bosan pulang ora. Kandhani kok lho saploke metu reyoki ya metu dhuwit kok. Ya diwaca sik Mas. Diwaca sik asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta lagu setunggal tembang kangen kaping kalih pring kuning kaping tiga memanikmu. Lah iki lagumu kabeh kok no. Laris-laris ya, Mas. Laris. Oh, ingkang sampun kepareng-pareng ing bebengah menika 50.000 nggih saking Mas Sumardi. Nggih, mangke setunggal boga sawiji mangke dipun ataraken nggih Mas Sumardi. Matur sembah nuwun. Wes? Heeh. Mangga. Aku ngerti. Sembah nuwun.